Eh, tak andani. Wis kandani apa nak krungu? Eh, tak kandani. Kowe wis tau rung wewe karo warga Laras selama ini. Kerep ya? Kapan? Teko Pak Egul. Sopo Pak Egul? Wis tau rung Mbak Tatin ngenai warga Laras? Rung. Lah. Aku wingi badan wis ngenai bingkisan lho. Dinggo warga Laras. Kowe bintang terkenal lho, bintang-bintang yang ada di Jogja, Magelang, Jawa Timur ngono. Wis tau rung ngenai warga Laras kira-kira? Urung. Lah iya, lah saiki kira-kira sebagai bintang terkenal, kepedulianmu nggo kanca-kanca. Aku tidak peduli sama kanca-kanca. Wis ben do mikir karepe dhewe-dhewe. Ngono. Nganu ngono kuwi karo kanca-kanca. Tetep nggo kowe. Soalnya mereka ya ora mikir aku lho. Ayo wis, adil. Dadi nggo kowe. Tegel kowe. Tegel lah. Wah, jenenge Tatin bali neh. Nek tak tambahi kowe kudu gubuk asmara bar iki. Nganti menggah-menggah. Ya. Panyuwunane tetep Mbak Tatin nih. Tak tambahin nih, tak golek ke. Tak golek ke uwerna. Wih wae yo mas yo. Wae yo lah lo. Rapopo gembrobios nih gue konco-konco kok. Nambut gawe bareng-bareng. Nambut gawe piye kono medon delok e. Mas nyang kuyong lo, nek ra guyu, konco-konco ra guyu ra gayeng lo. Iki muni, ayo minggu yo masuk kon joget berarti pengen joget iki. Oh lah iya. Ya, Mas Keselan ya, munggah ya, gubuk asmara ro Mbak Tatin. Yo. Dan kowe milih terkenal apa ora? Dalange puyer. Yo, gubuk asmara. Dalange puyer. Di duetke wong loro. Ayo ngadeg, iso ngadeg ora to? Asu. Asem ngono. Ini benihin nanti, saya ngisar benihin nanti. Ilang. Lah bojone piye kok ora benekke? Nek tak jikoke benekmu sik. Oriza mesti ayo. Ya, Mbak. Ya, gubuk asmara nembang wong loro. Langsung ya. Yo gah. Eh. Bawa. Nek langsung balekke 100. Balekke 100. Ya wis bawa wae yo lek 100 to. Nah. Guyu e mau seru nggih gawean dhewe-dhewe kok. Nah aku bawa ya temu aku 100 di tetatin mau. Eh, ini apa? Aja. Aja dong. Ya, nyingkan ikur. Wong lore ya? Si mesra tim. Si mesra. Piye le mesra? Ayo wis totok mana ini awak diwi pasangan serasi nulu. Totok mana ini bahasa yang di. Totok men. Totok mana. Yes diwi-diwi totok mana. Mane blek-blek, mane-mane. Nyik, kok cedak-cedak aku ngapa sih? Kangen ya aku tindak gue. Loh ini mah harga toprak meneh. Orang ya. Yang kedua. Nyingkar. Nyingkur. Wiwi tane. Bener kayak kameranya sih sisira ketok. Oh, dia sentimen nih, rapop aku ketok sedih. Sing ketok yang wedok etro, ayo sing lanang rasa ketok kayaknya apa. Nyingkur. Raiku nang kamera ireng banget. Lagi ngerti mau nek ireng? Kayak telek cecak ya. Apa? Ireng putih ya? Kue kuning ya, Tin. Kuning apa? Awakmu kuning. Terus? Apa kal apa awak kuning ki apa? Potelek sapi. Tak yo arep lit muning. Tak teleki lho mek ngono ki carane. Apa apa? Yuk. Yuk nanti. Nembang. Yo kowe. Apa? Lingsem. Lingsem yen ke mutan. Sing mesra kene kene wong ayu ngono kuwi. Ngapa? Kalau dia nu budala. Eh, Bu. Kaya kae lu sing mesra ngono kae lho, karo dirangkul kene kene wong ayu. Kene kene wong ayu. Tak lapi po. Ya. Ya, wah, jadi batuk kok le. Jembar iki keringet ya lah. Kowe lah medu nang pipi. Ngalah. Kowe lah nang jagut. Hop. Waduh nang gulu. Nang gulu. Wis bar kuwi mandeg. Kok mandeg? Masa banyu kok munggah gunung.
Malu yo. Malu yo digulak. Yo kayak kowe genti. Lelampahan kangka wuri. Yuk. Bareng, bareng. Tresno tulus nadyan engku buk as moro. Punten iki kula. Sampun. Ya ora no tetep sing celuk Mas Keswan yo. Yen liwat aku kelingan terus yo. Bubuk kae. Gareng Semarang lah, iki Pak Gareng Itulah. Semarang kan Reneng. Jadi yo ganti kesuan Semarang. Orang nek garenge sakmene pring-pring petung. Nutuk gundulmu. Nek gareng kan rumah cilik. Dadi gabite yo cilik, nek iki sakmene kok gareng lak yo pring petung. Eh bu kowe kok dingaren iki pas prei, seneng tenan aku nek warga larasana kowe. Ngapa tau dadi ana iki? Yo kalau aku kan ngendi sing dhisik ngono iki lho Mas, saiki iki. Sip. Berarti sesuk melu ya? Kapan ta? Ya kapan-kapan. Ora tau Mas kesuwen mayang maksudnya. Ora tau mayang iki ngapa to ya kan kok solikin wae lho tangane nglawe-nglawe. Tunggalane. Sopo iki sing lekasi? Kowe, aku nyanyi, aku joget wae. Oke ya. Oke. Ya. Tin keringetmu ilang sik, Tin. Ku goblok. Piye to? Ya, jebuk iki tisu. Catatan sak jroning hati datang luntur saya merahati gagal tak aku kowe nanti kan
sumuk ngelapi keringet barang sih ya. Tak entake keringete. Catatan sak seneng ati. Ayeng mak ya, wis matur sembah nuwun. Wong biasane nek nekake Mbak Tatin ki ya angel tenan nduk. Mbah ya mak iki wis matur sembah nuwun Mbak Tatin kersa rawuh ning acara iki tanggal 1 Juni. Lah ya seneng. Nek komplit ngene iki seneng gaweane enteng. Ha iya.